ngurusin nomor kulit. Oh, nomor. Ya Bimo Perdana nang kono. Oh, Brimone nang kono. Heeh. Mangan to mel iki. Nak ra iso no. Gayamu mangan ra tawa-tawa. Gemboy tak kira jeneng kene. Mangan apa iku? Nek banyu apa? Ya wis nak wis. Mboten Pak niki lho. Apa iku? Iki Pak. Selamat siang semuanya, mangan tangan. Ya mangan. Kono mel jawab kowe mel sing disapa kowe tok, aku gak. Kowe jawab dhewe ngono.